Ya, bapak mending gitu. Kerja. Masuk ya, ini orang Bali. Ya, pas kita mulai. Lambok. Pak. Nenek. Belum mulai, toh? Ya, pas kita mulai. Lambok. Sekakster. Sekakster. Membaca peluang ini iki, Mas. Pangan sih. Saja enak mentok bu, enak banget dok. Kayak mak mau kono, ibu jenya ambil mantap tenan. Kok buat tengah malawah toh bu? Alah, lewong sambil tok ini enak era jamak kok dok dok. Jadi tutup basket iwak lu enak nih ibu. Iya jane, enak iwak apa ya dok? Gih ayam nopo bebek ngoten lho bu. Ibu kok pengen iwak kebu ya, Nduk? Kula nyuwun, Bu. Loh, lagi wae tak rasane teko to. Panjenengan mau apa ngrasani iki to, Bu? Ibu iki pengen iwak kebu. Kula nyuwun kanthi mau ora dijawab to. Monggo. Enak apa, Is? Nek bukan apa jeneng kene ta, Mbak? Wis mule. Sekak mat. Alah meneh ya. Wis pas bar, Mas. Kesel aku. Yo kosek baleni neh no, penasaran to. Apa dilanjut engko bengi wae. Impun sore lho, kok tak adus-adus sih. Wah, digoleki mubeng-mubeng, ra ketemu jebul ning kene to. Sapa? Ya sampean iki lho, Lek. Lah wong goleki mubeng-mubeng kok kon ketemu. Nek ngerti sampean ning kene, ya rasah dadak mubeng-mubeng. Lah arep ngopo to? Arep tak kon masang ke papan nama lho, Lek. Papan nama apa? Ya papan nama aku no. Apa sesok wae, wong iki wis sore lho, Is. Ampun maan sambil terus lho, Bu. Nggih wetenge sakit lho. Ibu iki maan tahu kok, Nduk. Lho, tapi niku kan kalih sambel to, Bu. Tapi kan oke tahu nih, Nduk. Sambele mau sithik. Lho. Lho, sambele sithik to, lho. Oke tahune to. Mas Noi malah nengdi cari ngecak nih, ngecak sekat kok malah renek. Sekat kali sinten? Karo Mas No. Lah Pak No pun di? Buah nengdi mau. Kali kloset gak deh. Apa kue iso? Tak kira sakit Mas. Mergo yang bae lagi butuh duit. Nyuwune 150 niku lho, Pak. Nek pinjam 120 napa ento? Mas.
omah sing jenengan gone niku luase mung 20 meter. Tur bangunane nggih mboten sae. Nek satu selawe niku pun sak rego. Neng nek satu selawe napa nggih entuk. Entuk jaran. Nek iwak jaran ngono enak ra ya, Nduk? Nggih mboten ngertos, Bu. Lan jenengan niku pingine iwak kebun apa iwak jaran to, Bu? Jane ya pengin kabeh. Lah ning wong anane tahu, ya tak pangan tahu ae. Assalamualaikum, Ibu. Waalaikumsalam. Kok, Bu? Foto, Bu, Mas. Martabak. Kok nyaren jajake barang to, Mon? Loh. Kula niku nek nembe teles, iku los. Sing mending Ibu ali didik niku bahagia. Lah apa sing gawe bahagia iki martabak? Loh, jumene kok martabak? Sambel sing rasane pedes. Ini nak dinikmati itu soal yang bahagia lho deh. Gitu, Bu? Enggih. Martabak ini dipangan karo sambal ya enak, Mon. Nek, doyan ya enak, Bu. Ngerti ini tergantung sing nikmati, ya. Ini martabak manis, Mon? Enggih. Orang ngomong. Terima tak tutul ke sambel. Ngoten iku jenenge salah mangan, Dik. Wong piye nek dijolke seter? Wes, Dra, bar, Dra. Eta, Dik. Ora konsen aku. Jenengan dijak rembugan kok ora konsen to, Mas? Kula iku tesih mikir, Pak. Dekinya satu selain mboten dikekne. Terus kula diusir, mboten oleh manggon mriku. Terus pripun? Kabeh niku perlu dicoba. Cobane nek ra ngandel. Napa enak to, Bu? Enak orane kuwi tergantung sing rasake. Yen menurut Ibu, ya enak. Gitu, Bu. Iki martabak pedas manis. Kamu kurang di duwe. Jane nggih gadah. Tapi mboten nate teng omah. Lho, iki rong jam 8 ki. Mosok wis mangkat kerja. Ngene burite mboten nenten kok, Pak. Lah nang ndi? Yo mboten ngertos, jane iki ajeng kula goleki. Wis sak luwe to, Le? Jane nggih mboten, Pak. Yo. Itu mbah sarapan. Wah, mah repoti lho niki. Nuwun ya, Pak. Oh iya. Is bukan Dahlia. Weh, wis beres iki. Is wis dadi lho. Wah, jos. Nyalek,
Ki gratis apa bayar? Ya gratis nole. Esok iki kan statusnya sampean dadi karyawanku. Dodo buri. Iki kurang piye, Is? Wah, wis jos wile. Nyale. Apa iki? Nah, tulisan no. Maksudnya kuwi piye? Maksudnya, katimbang tulisane wingi pengamen dilarang mampir. Ya iya kena. Well. Lah engko nek pengamene rene terus piye? Ya engko nek pengamene rene kuwi pengamene kena kepengen les. Dadi awake dhewe kan oleh penghasilan. Wah, dengaren, pikiranmu meletik to, Pi? Iki sing jeneng kae iki maca peluang. Peluangnya tipis niki, Pak. Tipis pripun to, Mas? Kulo nyong 120, malah disuarani atos kok, Pak. Atos pripun? Sampean ini ditenan ora? Nek kenyang rasane mbah simbis. Ngoten kok, Pak. Mosok Pak Disenen ngendika ngoten, Mas? Sing nyauri niku anake Pak Disenen. Senes Pak Disenen. Lah Pak Disenen. Terus ngoten, Pak. Kulo wau dalu saking griyane jenengan. Niku telepon anake Pak Disenen. Kulo nyang 120. Lah kok malah disuarani atos wonten niku. Oh alah, Mas, Mas. Nek ajeneng yang niku langsung Pak Disenen mawon. Ampun tengah anake. Kok emoh piye to, Lek? Iki ki opahmu. Emoh. Lah mau ki ngopo? Bisnis ya bisnis. Lho mosok nggur masang tulisan ngono kok dadak mbok opahi to, Is? Lah aku kan ngajeni jeripayai sampean to, Lek. Biasa wae to. Lek, masang koyo ngono kuwi ya butuh pengorbanan, Mas. Ya butuh tenaga lho. Ya butuh kemampuan barang. Lah aku masang dhewe ora iso lho. Wis to nyontomponen. Wis to, ora usah diopahi dhuwit. Engko ndak aku dikira matre. Lah njalukmu diopahi apa? Kopi karo gula. Lah kuwi wis tak gaweke kopi lho. Maksude kuwi kopi mentah. Oh. Iya. Karo teh sisan, Is. Iya. Karo sabun cucine kae sak renteng. Oh iya. Susu sak renteng nggo paijo. Pablasi santoli. Sampo wae sak renteng. Ah, wes. Iki wae stong pro hal pujo lho. Lho, mbok etong to, Is? Ya ditetong, ora ditetong ya. Modalku jebol. Dikae dhuwit wegah, malah njaluke ugal-ugalan.